leren dhisik, Nduk. Iya ngaturke lelagon ya heeh diaturke iki Asmarandana. Iya, digarap ciak. Garap siak tenan iki. Kanca-kanca iki ketoke umure rada tuwa ning nyambut gawe niki ya isih. Jos. Ayo. Monggo dipun lanjut. Nah. Sing ngaturke sapa buwe ta? Apa sing ngetan dhewe? Oh sing ngetan dhewe ya. Sing lagi teko. Tanjake lho. Ya. Nduk niken. Kula etan dhewe iku lho. Heeh. Apa Pak Dilin Jagong? Pak Bayan monggo. Ya. Dole-dole kepenak bunine. Pelaku dhisik ora ngenteni digawe. Kantor nom iki kanca-kanca nyambut gawe iki ya. Wah. Ketok le semangat. Dan biasane nang kacamata sing krebab ya kacamata. Iya. Jereng ngelas los mit wae ya. Iya. Monggo pun lanjut. Ya. Dolan-dolan kepenak unine. Babalan kaose biru kalan aja ditiru kuwi prayoga. Jenglengke, Cok. Numpak ndong jarane gore. Gotong royong nyambut gawe. Kan salen rasa diwalik nyang slendro genti. Ya. Yo Mbah Uti. Cekel niki Mbah Uti. Ha iya, Pak Widodo iki niki buwe to? Nggih, Kang. Lah kok dhisik ngaten nggih padha mboten malih-malih, Kang. Ha iya, wet enom Mbah Uti. Ya Bu, niki menika sibu kula ya. Mbok idolak. Nadyan to sepuh kudu melu. Pepetke niki, Mbah. Janji sabar waton ra kesusu. Jembar-jembar eo. Aras. Iya. La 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 la. Oleh.